sebelah sana masih semangat? Lanjut lagu apa lanjut jaranan? Lagu. Mau kasih lagu berapa lagi? Ojo kesuwen. Aku ngantuk. Apa? Ayang-ayang. Mau lagu apa? Hah? Kawitaning Sinawang. Ayang-ayang. Langsung njaluk ayang-ayang. Panitiane kan njaluk apa kae? Kayak rundingan sik kate ngerpek lagu kan. Kasih ayang-ayang ya. Ayang-ayang kan. Ganongan-ganongan iki kok bayarannya separuh lho ran joget. Loh, ayo. Timbangane nggo tuku bensin tok pepo ya. Ayo. Malah koyo Ayang-ayang. pedet. Monggo ayo bareng-bareng Mayang Toro Original Suseno Audio. Asal menerima biru dan merah. oh, heeh. Peteng rasane ati kangen sengiting liyan dan nyawang aku kowe lepo katresnan kang mas bagus
Delok ibu ra gelem jaluke Maaf, Cece. maaf, iya maaf. Minta dipanggil Cece, rumahnya mana? Rola. Mbak. Heeh. Lagi bu. Lagi. Sing sekiranya sampai bisa nyanyi bareng-bareng apa ya lagunya ya? Heeh. Nemen. Nomen. Bokong semok. Delok bokong semok pe koyo ngerti bokong semok to pe. Iki anak sapa? Ki anakmu kin. Oh, itu lho dudul kancane iki lho iki lho. Bokong semok ki bokongnya sing piye? Jajal tipene piye? Heeh. Iya, sing tuwek ngono lho sing ulangi biasane. Ya Allah. Oh, inces. Halo. Heeh. Heeh, temanku yang ada di Rola, halo. Dia inces. Siapa sing nyuwun pengarepan? Oh, dari panitia minta request pengarepan. Heeh. Pengarepan nih piye? Dari Mas Dimas. Heeh. Nyuwun pengarepan. Nyuwun pengarepan. Ya? Mana? Ya apa-apa, penting ndang langsung brol ya. Engko kadung munggah ditokne sitok. Ya. Sini. Iya boleh. Penting tertib lah ya, ora oleh tawuran yang ndur manggung loh. Jambak-jambakan. Heeh. Kaya enteng. Bokong semok ya? Ya. Bokong semok ngono lho. Oh iya. Embo iki, lha bokonge sapa sih, Mak? Peh, lah koyo taper klontang ngene kok. Ayo. Monggo. Sing tertib. Bayangkara original Dimas Dipin Salindri spesial untuk warga masyarakat Mojokerto Jawa Timur Indonesia. Keheram. Aran pokong longko sasikar aran alis nagal sepisan golek kuning langasan dari hanya mak kutu-kutu karo alasan. Terima kasih. Bunda, bokong semok yo kane bunda. Bokonge sopo? Eman moto sing tinggondo. Lapisan sikil mari sikara kepondo. Kari hangawang kudu kepengen mulutku tidak bisa. Bokong semok, bokong semok. Bokonge dengan semok. Rambut disanggul, sanggul yo ngangkut susu. Bokong semok, bokong semok.
Tepuk tangannya diangkat bareng-bareng cok. Terima kasih yogane Bunda. Ini request dari mamanya sampean WA ya. Intinya ya kan balai cagar seni dan budaya. Jadi sampean semua orang sudah tahu jenengan lah nembang utawi nyanyi lagu-lagu ambiar, lagu-lagu yang modern itu wis gak diragukan lagi. Dan ini request dari Mama Wiwin langsung sampean disuruh nembang serapat bablas mengke jaipongan walang kekek baru sampai joget jaipongan. Nah, jadi pas wayahe tenan. Sampean WA ngono ya, Mah? Hah? Sampean WA ngono to? Gak percaya itu wonge. Ora, wonge malah njaluk gadung melati ya. Oh, gadung melatine sengko. Dadi ki nganu bugel ayam ini. Oh, akal-akalane ayam dhewe. Sampean nembang serapat langsung kowe dibablas nih walang kekek sing nembang Mbak Latifah baru sampean joget jalan. Sawerane sendi. Pira sawerane? Hah? 1 juta. Yo tak kei 1 juta bar iki. Lah nyapa? Ini beri tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Nah, wes ayo pajak-pajak persiapan. Serampat. Aku ora ngajar serampat ya. Niken Salindri. Oh boleh. Kurang sih mau serampat ya.
Ayo dok dijogeti senembang ben Yu Latifah. Walang kekek dados. Walang gantung, walang kekek ayo ayo disambung. Walang kekek esok tempo apa mati esok ning abadi sesok seneng nyek mas karo wedok tak tinggal lunga mas setengah mati. Mas yo mas bisa gampang mas rapi so nyuling ampun trimo nyawa rapi so nyanyi etan kali kulon yo kali tengah-tengah ono monte etan jati mas kulon yo ganti yen tak timbang-timbang padha abote ya dari mana lo mas datang kalintang dari sama turun kali dari mana mas datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ya iyo, ya iya iyo, ya iya iyo, esok nakir mas, sore yo nakir, yen tak pikir-pikir kok ora Luar biasa. Beri tepuk tangan untuk Dimas Niken Salintri. Piye Mbak Yu? jan tak terlandingi. Iya toh. Bocah kok serba bisa. Serba bisa. Wis sing ngelatih mamae Yu.
Mama ini Niki ke. diduetne pisan piye karo mamae? Ya no. Lah niki sing Ya, no. saking Mojokerto iki langsung blayu kok.